Kendel rumiyin masih. Oke. Bapak Ibu hadirin dan juga para penonton sekalian yang berbahagia. Baik, Bapak Ibu hadirin dan juga para penonton, kontrolnya mati Mas. Oh, oke. Sip, hop. Ya, ini merupakan hari ulang tahun dari Ade Wilionta Linsu Alenta Yusra Gatner yang keempat tahun Bapak Ibu. Mudah-mudahan kembali monggo kita berdoa bersama-sama putra dari Bapak Waren Gatner dan juga Ibu Heni Yulianing ini sama Allah diberikan umur yang panjang, Allahumma amin. Monggo nyanyine napa? Happy birthday. Mas, happy birthday iso ditabuhi apa ora? Ayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sekali lagi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun Amiut. Selamat panjang umur. Kita akan doakan selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur serta mulia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Cium papanya, kiss papanya. Cium papanya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Cium mamanya, cium mamanya, cium mamanya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Nggih, potong kuenya di dalam nggih. Nggih. Terima kasih, thank you very much.
Winartan ing sesanti memayu hayuning budaya Durga mendak kala sirna Jaya Jaya Wijayanti mugia tetep jaya arum budaya ing bumi Nuswantara kanthi anyebat asmanipun Gusti kang murpen jagat Gusti kang Maha Agung ya Gusti kang Maha Welas ing pangucap wiwitan madya lan pungkasan tansah semendhi kelawan purbaning Gusti Ihana mung nyuwun gunging kanugrahan mugia rahayu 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 sagung tumati murwakanding pagelaran arum budaya lestari lestantun ngrembaka lir kadya sekar kang aganda arum arum ganda ingkang sumerbak mewangi budaya kang minangka cipta rasa karsa jalma manungsa wonten ing jagat kang gumelar katon indah anggelela kanthi ing sesanti jaya jaya Dwipantara kanthi ing sesanti jaya jaya Dwipantara arum budaya Santi arum budaya Sasanti arum budaya
Bapak Ibu, hadirin dan juga para penonton sekalian yang berbahagia. Pada kesempatan yang berbahagia ini, Arum Budaya ingin membagi kebahagiaan bersama. Tentunya Bapak Ibu tuan rumah, sekeluarga yang berbahagia, Bapak Waren Gardner dan juga Ibu Heni Yulianing beserta putri beliau yang cantik cerita Ananda Wilionta Linsu Alenta Yusra Gardner tentunya ingin berbagi rahmat Tuhan yang Maha Esa yang merupakan berkah kebahagiaan yang beliau sekeluarga terima dari Tuhan yang Maha Esa. Matur nuwun. Untuk itu Bapak Ibu hadirin, dalam section kami yang perdana kami ingin berfoto bareng sebagai wujud rasa terima kasih kami yang kami aturkan kepada panjenengan Bapak Ibu tuan rumah, Bapak Waren dan juga Ibu Yuli. Monggo keluarga, nenek, kakek, monggo dipersilakan. Family, all, semua, monggo. Please. Please. Monggo. Bagi keluarga dari Ibu Yuli, monggo kesemuanya ikut berfoto sebagai satu saksi hidup bahwasanya hari yang indah ini Bapak Ibu, Mbak Yuli sekeluarga berbagi kebahagiaan bersama panjenengan. Monggo, monggo, tenang mawon, alon-alon nggih. Monggo, Pak Lek Bude, adik, tante, monggo yang merupakan keluarga ataupun family dari Ibu Yuli dan juga Bapak Waren Gardner. Monggo sing gawe sambal ning mburi foto bareng juga boleh. Wujud syukur dumateng Gusti ingkang murbeng ningrat panguwasa tunggal wonten ing Marcapada ing pangajab rahayu kang nanggap, rahayu kang ditanggap, rahayu para kadang sutresna kang sami hamirsani. Arum Budaya.
Wah, alunan gending kang semanding pinangka papeling sendon lelagon kang pinangka pasemon jroning ngangurip ala lan becik wis cinakup jroning pagelaran jaler lan istri wis cinarat jroning pagelaran mula ing pangajap tontonan kebak tuntunan kang ala sing kirana kang apik anggonen ing saben dina pinangka tuladha jroning urip kita joget metu semanggine kadang bisa akalono yang gelis jadi rapi kadang bisa akalono yang gelis jadi rapi budaya
ojo takon seneng susah kang disangka tanah edan kemeliaren Taman Sari Nusantara pelabyangan pelabyangan Kemalaring Taman Sari Nusantara pelabyangan pelabyangan Kemalaring Taman Sari Nusantara ojo takon wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon ake prahara tameng wangi tira make biru yara make gedhe make lampung obyek kumpul sekarang nira labyangane gunung-gunung ira make perkoso sawalan kebonan ira wira make subur nguripi ojo kangelan banyu ili make gedhe subur ira rakyate make goyong nyokelan bangun sing mari-mari lambyangan lir asar teryanyu negara sing bisa asat-asih setia bakti desa
kumelun ngeningkang tiasang ngapekik kawengku sagung jajahan nanging sanget ngipi inggih sang resi kaneka putra kang miyos saking miadi sinambung selur gumebyaring seni arum budaya lir kadya sela blekiti sela watu blekiti semut lumaku tan ana pedhote siniket kamursita sinten ingkang badhe jumangkah miyos wonten ing panguraan menika ta warnanira para panji arum budaya ingkang kasebat para buta ya para raseksa ingkang sampun apaes diyu dasar para buta solaing pating kalidra swaraning pating kalero terang jejogetan nyeplok sampurni teh trangga yen to cinandra lir kadya arum budaya sang pate sigra hanata baris nyawijiku molong dampyak kumrakot lampahe binarung krapyak wat tangan gade gumolar ngebae suraing gumuro
Audio Sound System luar biasa. Enterprise. Yo. Ya la la la. Surasikra mangsa budaya prawatya polo samata kusiaga padha lumaksana sikap paca baris tentanya ombol sarapan nengok pinurung seratur soleh sopretan arah kurdi romo kawatya prawira utama Sikro apa cak baris ontaping prawadya polo arum budaya ingkang sayekti lala polos budaya La la la. Yo yo yo. Oh oh. Pranyata tan ana pedhote menika dawarnanira kang keparingan asma Ki Wawan Prasetya. Ki Wawan Prasetya. Wah, Yai, aku kepengin ngramekake swasana ya, Di. Mangestaken Kakang, monggo Kakang. Oh ya. Awas. Oh ya. Awas. Monggo Kakang. Wah, gumregah rasaning jroning ati. Odaya. Edan. Wah yo. Sololo. Kanca, aku go kaprungu gending mangungkung pratandha prapaning para prajurit bahaya hoi lala edian
Woi. Selololo. Oh yo. Ae, ae. Oh ya. Ya ya ya. Lo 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 lo. Yo. Selolo. Ae, ae. Ya, ya. Yo, yo. Selolo. Eh, ya. Eh, yo, yo. Selolo. Eh, ya. Solo. Eh, oh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, eh, oh, eh. Yo yo yo. Oh yo yo yo. Eh, solo. Ae. Ya, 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 ya. Awas. Edian. Pun. Awas, awas, awas. Loh. Wah ya. Weh. Wah. Wah lah lo. Solo lo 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 lo. Lo lo lo. Wah ya. Yo yo yo. Ayo konco, rika-likan iki ditata barisane lho. Ho ho ho. Yo, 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 yo. Ho ho ho. Ho ya, ha ho ha ha Selolo, ye. Ha, oh, yo. Ha, selolo, ya. yo yo. Ye. Ye, Yo solo oh ah oh ya oh ah oh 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 ah Selololo. Yo yo selolo yo yo ye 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 ho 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 yo yo la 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 ah push prajurit ngaranti rawuhipun Sang Maha Prabu mula den elingke kelawan kowe kabeh kadangku bocah njelonet bocah bagus aja nganti klingsemake asmane Sinuwun Prabu kono padha angklungna janggamu kerningna karnamu dimen ora tumpang sok nggone awake dhewe nampa dawuh ingkang sinuwun Maha Prabu. Taturi kabeh padha lungguh ingkang kanthi prayoga. Beladalah. Ho ho ho.
yakti bombong jroning atiku dulu kelawan kaprayitnan lan kridande kabeh para prajurit sing tak banggake prajurit paribasan kajugrukan wukir kencana wukir kuwi gunung kencana kuwi emas kaluberan ing segara madu prasasat rikalenggan iki gedhe rasa panuning awake dhewe memuji syukur kelawan Gusti kang hanyipta jagat saisine kasunyatane kanugrahan kang wis awake dhewe tampa wujud kesehatan jasmani lan rohani katitik rikalenggahan iki bisa hangestreni kelawan kapitayane panjenengane Ibu Henny Yulianing saha Mr. Warren Gardner. Sorry, betul apa salah? Aku gedeng aku lagi. Prajurit, rikalenggan iki awake dhewe pikantuk sampur kapitayan panjenengane Bapak Ibu ingkang hamengka gati ingkang saperlu minangkani kelawan tekad ati kang minangka janji utawa prasetyaning sakloron bapak lan ibu pikantuk kanugrahan momong kelawan kapitayaning Gusti kang wujud putra wadon kang ayu sulistya ing warna ingkang sesilih Diah Ayu Wilionta Linsu Alenta Yusra Gardner jenenge dawa ing pangajap iki wis mlebu ing dina ulang tahun petang tahun prajurit lan kabeh para pamirsa muga-muga putra kang kinasih Alenta Yusra Gardner pikantuka rahayu saka Gusti kang murben jagat ya Gusti Allah Subhanahu wa taala dadya putri kang solehah Allahumma dadya putri kang kebak ing rahmat Tuhan Allahumma lan besok bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa Allahumma migunani tumrap wong tuwa keluarga nusa agama lan bangsa Allahumma amin amin ya rabbal alamin prajurit tak pungkasi kaya ngono monglo saka kuwi aku bakal nerusake kelawan pagelaran arum budaya awas ah ya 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 ah ho ah solo ya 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 ho yo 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 iya jos monggo Mr. Warren please beserta Ibu Henny Yulianing
nindakaken upacara sakral ngeluari nadar. Monggo mbake dipoto nggih. Monggo. Ngeluari nadar, monggo. Kakung Semawana Putri ingkang dadi kinamratan para pinisepuh haji sepuh, para alim ulama saha para tokoh masyarakat Sumber Agung ingkang katuran sagunging pakurmatan. Pagelaran Arum Budaya menika wujud nadar saking panjenenganipun Ibu Heni saha Bapak Waren bilih benjang putra beliau yang tercinta Wilionta Linsu Alenta Yusra Gatner saged saras saking sakit dinten ulang tahun ingkang kaping 50 tahun badhe dipun gelaraken seni jaranan buta Arum Budaya. Sampun kelampan nggih Bapak Ibu. Menika ibarat utang utawi janji sampun dipun bayar lunas nggih. Sampun lunas nggih. Sampun sampurna katampi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala nggih. Mugi-mugi ampun ngantos bumi ingkang nagih janji danyang ingkang nagih utang. Sampurna tinampi dening Gusti Allah nimbulaken utawi nuwuhaken bagas kesarasan dumateng ingkang putra Alenta Yusra Gatner. Pikantuka karahayon rahayu. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Tarik. Allahu Akbar. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prajurit rodok nyisih rono nak, ayo nyisih rono, rodok nyisih rono, risih rono, rodok nyisih rono terus, terus Mas Ratu rono, ngalor terus. Bocahe wedi karo sampean, mulane rodok rono. Oke. Monggo mriki. Yuk. Sekar melati, aku kumbangi damsari. Aku kang bakal ngliwati
lumrah. Jroning alon-alon kuwi mesti tuwuh peperangan. Jroning peperangan yen to ora mukti mesti mati. Ayo temtoke papan kene. Awas lento iki sing jaluk wayah. Oh, mati tenan aku. Ayo. Melon mangambah dirgantara aja gembelo sirahmu kaya lanang-lanang dhewe aja mbok sengkuh aku wedi karo kowe rungokno kupingmu lekno mripatmu rikalengan iki dina pestimu antem japa mantra mbuh dadi apa kowe kok sing tumanku malon ngadeng kan tiasa ngapoke Resi Kaneka putra kang anjok saking miati kang anjok saking miati Rejo mawar-mawar-mawaran
Sepiro kekuatanmu nggonmu mecut tak padane kene. Latalah hebat ayo keruputan.
iki sing mbok calok ah. Wah. Edan. Ayo maju. Bah. Ai. Oh ah. Ai. Oh ah. Ai. Oh ah. Oh ho ho ho. Perih neng tangan. Ayo luwih banter ben kroso. Kayak pipi jeti. Cangkap kowe. Indek. Gotong royong padha nyambut